Untuk next song menceritakan tentang seseorang yang mencintai seorang wanita tapi ternyata wanitanya sudah memiliki tunangan. Aku wis ngerti yo, nek endingnya mesti aku sing kelaran. Jebule dhek wis duwe pasangan. Gak wis tunangan bar lamaran lah wis. Yo. Aku tekon ki serius nek ning daerah kene sing geneng larani lanang apa wedok? Gak krungu aku. Krungu biyanter wedok ngono jarene. Tak pastikan sekali lagi yo, nek jawabannya sih aku ra krungu ya engko berarti nyanyi sih. Lanang apa wedok? Wedok ya. Yos, engko dibaleni neh. Sak pira Mas nadane? Piye lagune awale? Piye? Oh iya. Ayo. Goblok aku ngarep ke sing ora mesti padahal pengen dadi siji ning nyatane aku sing loro ati. Jangan sampai keliru loh ya Cah. Pasangan itu seumur hidup sekali loh. Stick lagi. Demi wengi iki gawe crita sing kutune ora mesti masalah hati anane mung kelar kenyataan loro ati wis saka jangan inginku karo kowe angele kok koyo ngene pancen salahku kowe wis ana sing duwe kok iso aku iseng ngarepke goblok aku ngarepke sing ora mesti padahal pengen dadi siji ning nyatane aku sing loro ati. Manut dalane Gusti iki apike manut ceritane yen pancen ngene takdire pengen ku karo kowe ning kenyataane kowe wis ana sing duwe
sing ora mesti. Padahal pengen dadi siji ning nyatane aku sing loro ati. Manut dalane Gusti, manut dalane Gusti, iki apike manut caritane yen pancen iki takdire. Pengen ku karo kowe ning kenyataane kowe wis ono sing duwe. Aku sing mikonani berjuang dhewe obat mabit ono rene wong dinggo nyenengke kowe kodong garing sing kogrok sepurane. Pancen aku sing goblok, kodong garing sing goblok sepurane. Pancen aku sing goblok. Sepurane pancen aku sing goblok. Oke, itu lagu terbaru dari Gil Kustik. Tapi ketok iki dhewe kurang keringetan.